Spesial untuk Angsa Anggara. Ayo sang. Suwun rino lan wedi moga-moga Gusti ijabani songkat pananggon obale bisa kongkon kaya dongeng wedi nangis sajroning hatiku sawise sliramu ninggal aku apa-apa sirah ora rasa aku kudu sabar karo sapa
Yo sebut Aku kang setya satuhu tangan lagi tak onteni sampun Mas. jangan tenan Tinggal sampun, ngatresne Kak. sampun se. tak anteni saelingmu kok. mboten Iki elek kerek iki, le Pak. nganu yo. Kerek le apa jenenge Mega Tresna ya. Mega tresnane. Dikasih kesayangan dulu semoga Boleh. kanca-kanca. Nanti dihadirkan bareng Syekh Budi ada Mega Tresno. Piye tau? Kemrungsung men to. Apa sih lingmu ngomong iki komunikasi sing bener. Apa kuwi? Apa putra apa iki mau? Busana nira? Putra Nuswantara cah. Lah apa? Apa? Putra kira-kira sing nggo putra apa Nil? Oh Inursita. Oh saiki kose. Putra Kose. Kang Nusirtai. Dikasih dulu kesayangan semoga kanca-kanca. Oke. Gimana Dek Rama monitor? Aman bos. Sing Raman Mbak Kotel ngantuk. Wah. Sewengi karo aku kuwi ra turu tenan. Prai Mbah. Biasanya main tembung saron loro ya. Piye Pak? Biasanya main tembung saron loro iki Kok sik komplit. kok sik Mbak iki nganu. Beci miring rada. Ora kowe komplit. Kalah main. Apa kok nanggo peci sing ngono tak nggone ya. Pun Demes B. Kayak Wong arep mangkat mau dikira arep nganu kok. Arep ngisi ning ndi ngono lho. Kayak sah ya. Tibake kok sobone kalangan. Kayak kiai ya. Ayo. Kiai Pendul. Kiai Pendul lagi. Oh Putri Pendul. Garapi wong Ya, Mas, tua ya. lho seneng Musik. iki. Siapa? Iki apa tas sing mburi kok heboh banget iki ngopo? Piye Mas? Cek lho. Hah apa? Iki sampean ngabani? Iki denger ngene walah. Iki ngo berarti aku itu bagian yo. Iya. Lah kowe iki nyerobot job desk aku lho nih, ngene iki lho. Ya. Maksudnya ngene iki. Be aku kok ora ngene to. Iki tambah iki Om, ada iki Om. Saiki Om. Biasanya iki tembung siji saron loro ya. Iki 5 iki. Heeh, limo spesial. Luar biasa. Sip justice loh. Luar biasa. Ya, Oke, ya. kesayangan. Dek Heni kamu kenapa agak Yo, ngantuk ya? musik. Oh, iya, Sudah saya mengantuk sekali. linglung ya. Linglung. Gelek-gelek. Sudah linglung. Bebeke loro. Trauma wi bebek ya wis lekas jungkir jempalik ngono ya. Ngendok. Tangan-tangan kuku ngono. Siaga Taruna. Gundel. Botak. Antara gundul ya? Ayo Dek Heni. Mas kesayangan koyo ngopo rasane mati iki suwe ra krungu kawartamu Tengah parani Dek. bingung rasane nandang rindu Pen-pen. Lho nggak blokir lho. Say.
Pawon Professional Audio Ora penak di dhewe. Bali. Sogo, sogo, tak sogo, tak sogo, sogo, sogo. Koyo apa rasane ati iki suwe ra kromo pawanamu eko rasane dadak itu Sini kakak. Ayo, padha ngiringi kewisan. Gundul dapat berapa? Yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan. Jodoh ora bakal kurang dalan. Sudah dikasih Mas Wahyu. Kesayangan sampun, Mas. Kesayangan sampun katur Mas. Ini dikasih pangrasa cah. Sinur Seto. Oh, Winur Sita dulu. Yoi. Seto. Panjongko. Boleh. Yuk, kakak nyanyi kakak. Ora apa-apa, iki pen-pen ning gose. Trio apa iki jenenge? Wis ngene Apa iki. iki? Mbok trio apa ya? Yo wek. Aja. 3, 2, 1, Siaga Taruno. Ora itu. Ora jatah oktan dadi. Kucung. Winur Seto Mas. Yuk. Ayo sa. Kata
Indonesia keliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berhenti. Becak, becak, coba bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat aku melihat jalan asing ke kanan dan ke kiri. Lihat becak lari bagaikan tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Yo. Oh, Eh. Norsita sorahe anoto prono wiwit sonder saya gelender awet sukarno lan para miyarsa sonder anggelia kumlepet ing awang-awang. saka saka, Hook ya, saka saka, hook ya, hook ya, saka saka, hook ya, hook ya. buka sini, Jos, jos, saka saka, hook ya, hook ya, saka saka, hook ya, hook ya, saka saka, hook ya, hook ya. buka sini. Jos, jos. Winorsita solai menuju prono miwir sonder saya ngelentet awit sukarno kang permiyarsa sendirang yang kepepet ing awang-awang. Saka saka, Hek ya, hek ya, saka saka, hek ya, hek ya, saka saka, hek ya, hek ya. buka sini, Jos, sek, sek, saka saka, hek ya, hek ya, saka saka. hek ya, hek ya. Yo, Oh, pasien baru. Kalau gue mas, Mak sekiwing kasih jalan. pasien baru. Pasien baru. Eres Gracia. Ayo be. Hoa, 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 hoa. Yo. Angsa, angsa. Os. Angsa, angsa. Yo. Ayo, eling Prambanan mas. Yuk, ayo. Dimas Eko.
suarane prajurit muda bos angkam lumayu nuju kalangan swara tambur angire lumantar tareksa bacot samandiman abedah kala tinowo Barane prajurit muda ayo yo angkeprak lumayu nuju kalangan swara tambur angireng Eling Brambana. reksa bacot samandiman abedah kala tinowo. ayo din oh Bikin vokasi kita baik oh. Cik cik lu cik cik lu cik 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 lu cik cik lu cik iki dua nih nomor piro iki yo nomor M5 karo M2 Yuk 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 Yo, yuk yo, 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 yo. Sudah kayak mas? Apa deh mas? Oh, ya. eling Prambanan mas Eling Prambanan. ya candi ijo ya oleh Mendut Borobudur cabut nganti tekan oyot oyote ben angel lakonmu lilake ilangke tresnamu sing tuwa mengateko dadi siji koyo ning jero ati. Kepingin lali kaya Yo. ngene sembuh wong tansah ngetutke sanesaya tak toi malah cedak ning ati tresno iki sansaya kepati bayang-bayang nalika tepung sepisan tansah sumandang ning ati ra iso ilang Pengecan di Prambanan cedak patung rara jograk sliramu janji janji hidup samate gambar kodok warung sing tak ukine watu durung ilang kaya tresnaku durung ilang kaya tresnaku. ayo dim mulai dim yo Ayo kok eko yo os Ayo
waras, Bali waras. Ayo kok. Yo di Batu Mas. Yo, Eko. Kasih jalan, dikasih jalan. Bilang apa? Terima kasih. Kamsahamnida. Cie. Yuk. Siya Kota Rono. Yo. Jos. Ya, Baleni. Apone iki? Iya. Ya. Jos. Yos. Kok udah semangat banget ki bar do maem apa iki? Kleru wis sesuk anu diserlok sesuk. Serlok. Kasih jalan. Dikasih jalan, ayo. Mas Mehmet besok dikasih serlok teman-temannya. Wayahe metu bubar dewe-dewe jan. Yo. Sapa iki, Kang? Alon. Apa Mas? Apa? Oh iya, ke Taman Asmara. Ke Taman Asmara. Situ tuh. Ke Taman Asmara, Mas. Saben wayah lingsir wengi mripat iki nora bisa turu
ta. Arep sambat nanging karo sapa? Besok kapan ngonmu mandem orang besok turun. Apa iki sing jenenge wong kang lagi Iya. Yoga Taruno. Ayo men. Sogo. Ala keri keri keri. Ala keri keri keri. Iki lo, iki lo. Bingung rasa hati. Pas ora duwe Arep sambat. Yo. Lo lo. Ayo dul. Rasake hatiku kan saya nelongso. Asik. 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 Yo yo. Apa ini sing Yo yo. Sekop sekop. Sekop. Sekop sekop. Sekop sekop. Sekop sekop. Sekop sekop. Hoi. Asik. Oh yo. Mundur. Iyo. Oh, ya. Yo. Apa teh Mas buka lagi Mas? Oh, ya. Oh, Jos. Iyo. Sembuh. Ya. Takara. Takara.
Nek teko ya apa ya. Nyik Kelor. Assalamualaikum. Udah semua padre kan? Minal azin wal faizin. Rayu. Yo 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 yo. Bawa neng omah. Iya. Iya. Ya. Pisan meneh cah. Yuk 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 yuk. Huya. Huya. Sembuh. Ada. Yo dibantu Mas. Itu model Seger Sunda. Seger Sunda. Kasih Seger jalan. Sunda ya. Itu kurang melatihnya sama kantil. Sigur bolong. Rayu. Cenduk mendelnya mana Daniel itu? Oh enggak pakai. Oh. Cenduknya jasem. Berarti kuwi nganu ora sesuai pakem kuwi. Oh iya pakem Purwobinangun tuh. Makam gede. Besok jadi modelnya Mbak Tari ya? Ya. Perosa make up. Yo gini. Titip sih, titip Mas. Zah. Esek-esek, esek-esek. Siaga Taruna Indonesia. Sian gumun aku dan jeruduk-jeruduk ini tah. Liwat angin sore titip kangen dengan mong pangapurane durung bisa nemoni Asun sirane gelap sabar menginteni percaya sayang aku Rindu. liwat angin sore titip kangen dengan nyono pangapurane durung bisa nemoni Asun Sri
Haya. Yo, mundur. Yo, mundur, mundur. Yo. Yo. Oh. Oh. Gundul. Pria rambut dawa, Mas. Sampean lah ya. Jangan dong. Ternyata selama Sampean ini. lah ya. Ae. Duitmu mana dindur, duit mundur. Pria rambut dawa ini. Gundul alan-alan tau. Telan wanci sore. Dawa ngono iki lho, Ndul. Geni rame. Padang bulan nyenengake. Dasar pria dereng nate Murah wanita sing sajake tanpa kanca. Rambute dawa, ora kotrono, saka
Yo. Ayo sang jebul pawange rambutnya dawa. Ayo Dul. Yo. Yo dibantu. Kasih jalan. Rencana iku be. Habiskan. Capek. Heya. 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 Oreo. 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 Heya. Tarono suara solek komandang suarane dolan toni kapena kodine
resik. Yo. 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 Yang semangat. Yo. Yo. Oh. Oh. Yo. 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 Yo ya. Heo, heo, heo. Oh. Sembuh. Yuk dibantu yuk. Ayo yo. Ayo Del. Eh, Oh. yo.